Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mau kan dikandhake ya wong-wong sing jarene pas isih nganggo kitab Taurat wong Yahudi, nganggo kitab Injil wong Nasrani, ketika Al-Qur'an datang mereka pun mengatakan qalu amanna. Lah mereka itu siapa sih? Ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika utawi semudayane mengkono-mengkono alladzina sing wingi kae iku yu'tauna diparingi sapa ulaik atau alladzina padha isine kembar. Biyen ana bocah cilik ngaji. Ulaika bocah gelem maca ulaika, ulane sing dawa, ula dawa. Ngaji kok ngono bocah. Lucu. Zaman cilik biyen ana bocah ngaji ngono iku. Gurune gelem mare bener ulaika, ulane sing dawa kok terus ula dawa ngono. Ora nyambung bocahe. Iku yuk tauna diparingi sapa ulaik atau alladzina ajrahum ing ganjarane ulaik diparingine marrota ini kelawan 2 kali rong ambalan. Ya. Kenapa? Karena mereka di zaman Nabi sebelumnya iman dan bahkan masa vakum pun mereka masih iman dengan kitab yang masih ada, dan kebetulan zaman Kanjeng Nabi mereka pun beriman melalui double bi imanihim, sebab imane ulaik iman bil kitabaini kelan kitab loro. Wong sing jaman biyen Yahudi iman karo kitab Taurat, basa ana Kanjeng Nabi nggawa Al-Qur'an ndak ya iman karo Al-Qur'an kitabain. Atau sing biyene Nasrani iman karo kitab Injil, Kanjeng Nabi rawuh nggawa Al-Qur'an iman karo Al-Qur'an. Berarti loro, iman karo Injil, iman karo Al-Qur'an. Double. Bima sebab bima sobaru apa mane Mas Daria sih? Mas Daria itu orang Jawa, ada yang memberi makna oleh, ada yang memberi makna yento. Silahkan Rosati. Masalah ke itu memang dari orang Jawa punya metode makna Mas Daria dengan oleh atau yento. Jadi tidak cuma antok, kita kan yang biasa ngaji mau ngertinya sing dari mana yento ya antok. An itu kan zaman juga an Mas Daria. Jadi untuk yang Mas Daria boleh menggunakan pilihan makna oleh atau yento. Menora apa sampean gampang nyalahke wong karena di daerah lain bener bima baru kelawan yento. Ya. Jadi saya juga akhirnya dapat pengalaman itu mulane ya wis lah. Ya berarti memang ada yang menggunakan makna yento, ada yang menggunakan makna oleh. Itu Mas Daria. Bima baru sebab oleh sobar sapa ulaik ai bi sabrihim, tegese sebab sabare ulaik. Berarti mereka masih tetap sabar, masih memenuhi agama Islam aslinya ngono jane. Karena yang dibawa oleh Nabi sebelumnya pun juga namanya agama Islam, agama ketauhidan. Zamane Kanjeng Nabi Musa pun sing dijakke maring para umat atau kaume itu ya namung kon nyembah Gusti Allah, nyewijake Gusti Allah, ora oleh mensekutukan Gusti Allah. Ya, jane kembar. Ya, jadi mereka tetap sabar alal amali ing atase ngamal bihima kelawan kitabain. Masih wong sing jenenge fanatik kan. Sing penting ana Al-Qur'an teko tetep ndek tetep gelem membenarkan Al-Qur'an. Bukan terus enggak, pokoknya saya pakai Taurat ya Taurat. Enggak kayak gitu. Taurat yang mereka gunakan, ketika Al-Qur'an datang mereka pun juga mau menggunakan Al-Qur'an. Itu namanya sobar. Ya. Iki sing terus mungkin bisa kita sambung dengan
al-muhafadzatu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Karena Al-Qur'an kan sifatnya menyempurnakan. Lah penyempurnaan ini kan tidak ada di Taurat kan berarti. Nah ini terus diambil ya. Karena yang ada di Al-Qur'an pasti lebih baik lagi ngono kan ngono. Ya. Makanya ana makalah sing ngendikake apa? Al-muhafadzatu tetap menetapi bil alal qadimi shalihi terhadap hal yang dulu-dulu tapi yang baik. Tapi kalau ada hal yang baru yang memang itu lebih baik ya digunakan juga. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Iku sing dadi motone iku nek nang minat wiyen aku ngerti. Tulisane mesti ngono, ya. Al muhafadzatu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Jadi kalau umpama ada tradisi-tradisi di Pondok Apik umpama contoh yang dulu itu masih memang baik sampai sekarang pakai aja terus. Ya, kalau ada sekarang yang baru dan itu lebih baik, ya tambahkan, ngono, tambahkan. Jangan terus membuang yang dulu yang masih baik. Ya. Nah, umpama sakit ditambahin nang Pondok Apik hal-hal sing marake kira-kira nggo kemajuane bocah, ya terapkan aja umpama iya memang, ya. Terapkan saja. Umpama dulu yang tekan saiki ini memang pas dan baik dipakai, pakai terus saja, jangan dihilangkan. Ya, itu. Jadi umat Nabi Musa biyen sing kaya Abdullah bin Salam karo sahabat-sahabate sing isih netepi kitab Taurat, mbok teko Al-Qur'an, gelem nganggo Al-Qur'an juga, tapi enggak meninggalkan kitab Taurat. Atau yang lain yang sebagai pengikut Nabi Isa itu sing menggunakan kitab Injil juga sama. Ya, yang masih meneruskan kitab yang dibawa oleh Nabi Isa, tapi setelah Al-Qur'an datang mereka pun masih menetapi kitab Injil plus juga mau menggunakan Al-Qur'an. Ngono. Iku sing selamat malah oleh pahala double. Wa yadra'una lan padha nolak sapa alladzina atau ulaik, maknane yadfa'una tegese nolak sapa ulaik bil hasanati kelawan kebaikan, nolak al asayyi'ata ing keelekan. Iki sing angel. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa membawa umat cuma dalam umur 63 tahun, ya berarti kawit diutusnya kan namung 23 tahun tok menjadi utusan, beliau bisa membawa umat yang sebanyak ini bahkan sampai sekarang. Kenapa? Kuncinya satu apa? Ahsin ila man asaa ilaika. Apa? Ahsin ila man asaa ilaika itu kunci apa? Wong sukses nggawa wong akeh. Wong sukses bisa mempengaruhi banyak orang. Ya, itu kayaknya aku terus canyar baru ya. Baru asli dari mana? Aku nek orang mau kacamata keton sing nang kana, tapi nek orang kacamata kene sing blereng ngono dadi. Makane nek arep gelengana dicopot disit, nek ngene nah maklum umur saya kan masih muda ya. Jenenge 45 aja ngomong-ngomong kok darane tua banget. Ya umur sudah 45 ya maklum lah. Sampeyan opo wis tau umur seno? Bukan urung. Belum bisa merasakan dulu waktu saya masih muda seperti kalian, ya Allah, kayak gue udah keton dulu. Sekarang nggak bisa ngomong kayak gitu, ya. Sama ternyata iya ngalami juga. Namanya siapa? Johan Edi. Asli dari? Oh, Sidarja ya, Kedungreja Sidarja Mbok. Ada yang Kedungreja yang lain? Ora ya. Yang bawa ke sini? Oh, mbahnya pernah di sini? Enggak ya, enggak tahu ya. Ya. Sudah betah. Di betah-betah. Burung betala di betah-betah rugi temenan. Pilihannya Gusti Allah nang kono iku pilihan yang terbaik loh, yakin. Mulane apa tak kandhake mau? Tahun 2023 ra mondok. Ora bahaya to? Ngono. Nah iya kok, sampeyan ngerti. Nek ana jamaah mulai sekang kepolisian tekan Kali Serayu, cekelane HPKP jajal. Apa jajal? Ndongake wong tuwa, apa lagi wiridan, apa lagi ngulang pelajaran sekolah. Kira-kira apa kanane game apa? Mbok game. Game mbok kanane mergo ana wifi gratis. Game mbok. Malah cara nyong nek sing lagi nyekel ngene kok jeli ndongake wong tuane men cepet mati ku jenenge.
Lah opo ngene iki kok ndongake wong tua piye? Ndak ada itu. Ya. Pas sing nang pondok wis bersyukur, yakin temenan jaman wis ngene iki kok ora nang perjan. Aduh. Yakin wong tuane iku arep nglungake bocah, arep mangkatke bocah wong pondok iku semangate pol mergo apa? Bocah iki insyaallah arep dadi wong apik diarahkan ke yang baik. Yakin temenan ngono. Sampeyan nek dadi wong tua ya dadi ngerti aku basa dadi wong tua pe mulai mikir ngono. Moni ya pancen dikarepe ming seneng-seneng tok. Basa dadi wong iya ya jebule ya. Iya ya ngesuk aku ya tua. Ngesuk sampean nek wis krasa tembe. Nek wis tua maksudnya krasa. Ya yakin luwih mending nang pondok. Ya. Ya aku wingi tak ceritake kan anak pang tergeletak semua nanggon sampang kae nang pertigaan apa pertigaan ya yang sebelah sini. Ya Allah, tergeletak ngono iku wis lusuh ora. Ada. Kira-kira salat mboten nggih? Salat mboten. Lah iya. Ya Allah aku ndelokke nganggo kathok cendhek lanang wedon, ya. Lanang wedon. Wis pokoke sing nang pondok ya syukuri wae, nggih. Mok menawane iki dadi dalane kita kabeh dadi wong sing slamet donya akhirate. Ya. Nah, iku ciri. Jadi orang-orang yang tadi masih memegangi Taurat ataupun yang memegangi Injil plus ketika Al-Quran datang mereka juga memegangi Al-Quran. Mereka itu kalau menolak kejelekan seseorang itu dengan kebaikan. Mereka ikut kunci suksesnya ngono. Mamane Royan di kaplok nang Johan Edi pan plak kayak duit. Ngesuk orang ngeplak ora. Setriliun aja akeh. Kayak duit setriliun. Johan Edi mengroyan plak kayak duit. Kira-kira ngesuk ngantem meneh mboten? Ayo, logika baik logika. Itu namanya berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Ya. Tapi beda nek plak. Terus akhirnya kan hadron, plak kan. Akhirnya kayak gitu. Ya logika kan ngono. Antem dibalas antem, akhirnya apa? Ya diterus ke antem-anteman, ya. Nek ana musik dadi hadron, kok. Ya iya. Temenan yakin, ya. Iku kunci sukses apa? Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jelek kepada kita. Mulane Kanjeng Nabi sukses nggawa umate cuma dalam 23 tahun bisa membawa umat sebanyak ini. Iki kena nggo apa cekelan kita kabeh wis pokoke sampean disakiti nang masyarakat dadi tokoh paman. Ya. Wis dibalas kanthi apik, ya. Saya tahu sendiri ada kiai di Kalisalak itu yang kalau sudah ada jamaahnya yang agak gimana terus ditekani diperaki diapiki ngesuk mangkat jamaah meneh. Ya, temenan niku. Yakin, jajal. Wes nek sampean kok nganggo rumus atau nganggo kunci iki kok ra kasil, aku ane diketok wis lah kukune. Anu ra mesti mbok sampean niate aku merek lamen ngesuk iku kan masalahe ngono, ya. Mbok sapa ngerti, nggih, sapa ngerti. Jajal. Terapkan ini kunci ini. Ini kunci segala kunci kaya-kaya kok. Minhum sanging alladzina. Bahkan ciri mereka di samping membalas kebaikan dari kejelekan orang lain, yang satu lagi wayung fiquna, cara urutan asline kita tedoke wayung fiquna lan padha nginfakake atau belanjaake sapa ulaik mimma setengah saking. Mimma itu setengah saking, artinya kalau kita membelanjakan atau menginfakkan atau mensedekahkan milik kita semua, ya itu bahaya untuk kita sendiri. Bagi yang punya nanti akhirnya kita nggak punya, akhirnya minta-minta. Al yadul ulya khairun. Sampeyan ora terus nek ya aku ngasuk njaluke ngene iki dadine ngene, biasane ngene, saiki aku ngene, wong al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Aku ngasuk njaluk, tak njaluk ya ngono ora ditampung ngono. Lah iya, jere apa? Cekelane, jere tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Berarti ngasuk aku naik njaluk. Ya enggak kayak gitu, ya. Tetap yang namanya minta ya jelek, ya. Minta jelek kecuali minta ampun kepada Allah, ya. Itu ciri mereka itu apa yang menjadi rezeki mereka berbagi. Ya. Mulane tak kandhake urutane wayung fiquna mimma saking barang setengah saking barang rozaqnahum kang wis paring rezeki sapa ingsun hum ing ulaik. Ya. Men kon ngerti. Jadi infak mimma setengah saking barang ngono jane. Ya. Jadi dari apa yang menjadi rezeki mereka mau berbagi. Itu kuncine. Ciri mereka itu, ya.
Dan itu akan membawa dampak baik untuk kitanya yang mau berbagi itu. Wes ngono, sampean duwe apa-apa atau berbagi. Biyen iku ana cerita, nang pondok iku ana bocah bakhile nemen, alias pelit. Apa? Medit. Sampai cara Jawa nek diarani silit kuning. Wong Jawa iku nek ngarani medit apa? Mergo rata-rata nyun sewu dubur warnane ireng. Biasane nggo ngetokke kotoran iki ra lah ngomong sarung gue ngomongke pembuktian omongane wong Jawa iku lho. Orang kalau memang normal itu biasanya nyun sewu duburnya warnanya apa? Sampeyan tau ngaca ora sih bagian ngisore ketika kaca mboten? Men genah ngerti. Dubur tau dubur. Warnanya apa? Iki anyar maneh. Anyar ya? Heeh, anyar ya. Berapa tahun? 4 tahun? 2 hari? 2 minggu. Peta. Di peta-peta namanya siapa? Wafa. Asli dari? Oh, Mausnya? Oh, penisian. Karo eleran? Selipan yang sudah tutup? Kene biyen tahun duwe selipan nang penisian, tapi sing wis tutup ngono lho. Ya. Budut. SMK Budut. Wingkinge. SMK Budut sebelah mananya? Panisian kan Budut itu. SD. Kowe iki ora seru pada banyak anu ngerti tambah tua tambah kupinge sirang genah. Ya. Ya emang mulai sampean tua jadi ngerti kok ya serak krunguan ya. Tua itu otomatis ya. Lah kita ya gagah-gagah ngene iki ya Allah, mek ngaca ngasih railing. Basa wis tua ya sadar ya. Suwi-suwi pada molor dewek ya, mek wis tua ya. Yang penting sudah betah lah, yang iki ngendi penisiane pokoke penisian ngono bae. Wafa sing betah, terus Johan Edi juga yang betah, yang penting betah dulu. Nanti untuk belajar-belajar yang dipaksa-paksa engko lah. Ya, yang penting wis betah disit semuanya saja ya. Kita tekan ndi lah. Tekan ndi sih, Man? Iki nyong ngomong apa kok, Man? Man? Oh iya. Ya, pokoknya kalau kita menginfakkan secara keseluruhan harta kita, karena kita belum sekelas sahabat Abu Bakar nggih. Wong nek wis sekelas sahabat Abu Bakar sih monggo. Sahabat Abu Bakar iku iki sing arep nggo jihad iki sepiro sekang hartamu sedanten Kanjeng Nabi. Ya kelasé beliau tawakale temenanan ya. Gampangane gari Gusti kula nyuwun iki tuing ngono cara ikune lah. Lah dhewek ya pikirane mencabang isi urung 100% yakin bener ya. Jadi infak ya sebagian, yang penting mau berbagi itu dampaknya sangat baik untuk kita. Betul. Kalau dulu ada cerita tadi yang saya sampaikan, orang Jawa itu punya istilah nyun sewu silit kuning itu dikarenakan rata-rata dubur seseorang itu warnanya hitam, dikarenakan untuk mengeluarkan kotoran dan itu panas sifatnya. Mulane akhirnya dubur warnane ora percaya kok ngoco dewek-dewek tapi aja ditidok nenyong. Ya. Mesti warnanya hitam. Monggo, percaya monggo enggak. Di buletannya itu apa? Hitam kan warnanya. Itu karena apa? Mengeluarkan kotoran terus-menerus setiap hari bahkan. Itu membuat warnanya. Lah, kalau ada orang kok sampai warna duburnya kuning itu berarti tandanya kotoran berak gelem ngetok nak pelite pol. Tuh, orang Jawa pakai istilah kok apik ya. Silit kuning jebule apa? Istilahnya kayak gitu maksudnya. Jadi kenapa kok disebut wong bakhil iku kayak silit kuning? Karena apa? Karena dubur itu rata-rata warnanya hitam. Ada orang kok sampai duburnya berwarna kuning, itu berarti orangnya mengeluarkan kotorannya sendiri pun sampai ndak mau eman. Sapa wae nek ngetokke kotoran rek mesti ikhlas pol mbok. Apa tahu isna umpamane sekang mburi. Aduh ketunen ki nyong mau ngetokna kae jan kuning. Ada? Isna. Ya, enggak ada kan? Ikhlas pol mbok. Lah, itu. Jadi sekali lagi berbagi itu sangat berdampak baik untuk orang yang berbagi. Ya, orang yang berbagi berdampak baik. Mulane nek sampean kok duwe omah ya, omahe dilan wong mandan sugih, kok ora tau berbagi mesti ra aman omahe. Tapi nek sampean kok sregep berbagi,
Omahe senajan ora dipasang tembok dur-dur, aman karepe dhewe. Karena apa? Tetangga kalian ikut menjaganya. Temenan. Mergo eman wonge. Kan anggone pakai ana malinge. Ayo bareng-bareng mesti kayak gitu. Tapi nek pelit ana rampok beneran kapok wis lah. Ya, malah tak dongana tiap hari ana perampok. Mesti kayak gitu mungkin. Ya. Mulane ana kiai ngendikake nek sampean kepengin njaga omah iku ora usah njagani karo apa? Satpam atau pejangan, tapi jogonen karo mangkok. Apa? Mangkok arek sering ngirim tanggane lho. Tanggane sering dikirim. Ya, gampang. Kirimi opo lah, ya. Iku akhirnya tanggane baru jaga ke omahe sampean. Ya saya termasuk membuktikan sendiri di kebun saya di sana. Kalau lagi ada sedikit panenan tangga ikune tak wae sedidik, ya sedidik. Ora kabeh sih. Makan sebagian. Ya alhamdulillah aman kan nyatane, ya. Bahkan kadang dikasih tahu, "Mas, kayak gedangnya ini kayak ngasih aman ngasih dicodotin tek meh isih ono." Itu berarti buktinya aman asal belum berbagi lah. Ya, nah, teman tak ceritanya ada cerita di pondok wonge bakhile pol nang kono bisa bakhile pol. Akhirnya batire nekat. Dia kan ngingu pitik ayam, ya. Ayam pitik nek rawalo repot cilik banget disembelih bisa ora. Kalau ayam kan besar. Ini ayam bener ayam dia ngingu apa beternak ayam di sini di pokoknya ada lah orang usah tak ngomongke sapa wonge lah ya. Lah itu akhirnya temennya ngerti iki pelit kerjane bae. Ayame bengi-bengi sembelih iki bocah sing duwe ayam keimangan. Wes melu madang kon wis madang wis madang enak ya? Enak lho. Ngerti kali ayame nggonmu ngono. Sing sembelih ayame ndek. Dijak mangan kan sing penting. Berarti kan halal mbok ujare ngono. Ya. Wes. Jadi ini ada beberapa pelajaran untuk kita hidup kalau bisa ya, biar kita istilah dadi wong sing aman segala-galane ya. Nek di eleki nang wong balas kanthi keapian. Kalau kita punya berbagi. Iku kunci temenan Al-Qur'an sing marai. Ini termasuk lagi wa idza sami'ul laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun 'alaikum la nabtaghil jahilin. Wa idza sami'u lan tatkalane padha krungu sapa ulaik al-laghwa ing pisoan umpadan cara dalam bahasa Indonesia. Asyatma tegese pisuan. Umpatan tahu kan? Jangan tahu umpat, mengumpat. Tahu? Apa ya? Misoh-misoh. Dasar kowe raine rata ngono lho kata-kata seperti itu lah. Tak doang sampai kayak gitulah ya. Itu umpatan. Wal azalan piloro. Ya. Disakiti mungkin dengan omongan atau mungkin disakiti dengan dilukai fisik minal kufari saking pira-pira wong kafir, tapi ada biasanya sakit yang memang bentuknya ucapan biasanya azab ya biasane, tapi kan sudah ada asyatma jadi mungkin yang termasuk hal-hal sing bukan bersifat ucapan juga mungkin masuk ini. Jadi kalau mereka wong mendengar kan berarti asyad mawal adza hal yang sifatnya omongan kabeh kan berarti wong sami'u. Orang-orang tadi kalau mereka mendengar umpatan atau istilah cemoohan yang menyakitkan dari orang kafir, mereka a'radu, enggak memperdulikan. A'radu mongko mengo. Sapa alladzina anhu saking lahu atau syatam iki anhu saking lahu. Mereka enggak pedulikan kalau kita dengarkan sakit hati tok. Ya. Suwi-suwi kesel dewek nek sampean dipisahi wong ya, dicemooh nang wong jorna bae. Wes sampean nek dicemooh iku kupinge kekethek mboten? Apa mripate ucul nek sampean lagi dicemooh nang wong dasar kowe ndak kan ndak berkurang. Dah biarkan aja capek sendiri. Dan yang sebenarnya cemoohan, umpatan itu berbalik kepada si pelakunya sendiri. Kayak sering digambarkan umpatan itu sama halnya ucapan jelek itu kenapa kembali kepada si pengucapnya karena diibaratkan kita lagi ngomong kalau dibiarkan loh
Beda kalau kita balas, kita biarkan, itu sama halnya kita lagi ngomong di sebuah ruangan yang bergema. Sama nek muni ASU, baliknya apa muni ini? Apa terus ganti subhanallah, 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 kan enggak. Mesti ucapan jelek kembalinya juga jelek. Ya. Sama rumah ngomong-ngomong kurang ajar, metunin apa? Amin, amin. Enggak kan? Kurang ajar. Kalau suara bergema itu. Ya. Maka ucapan jelek pasti akan kembali kepada pengucapnya sendiri. Maka mereka-mereka ini ketika dicemooh, diumpat ataupun di kata-kata yang enggak baik, mereka enggak pedulikan a'radu. Bahkan waqalu lan padha ngucap sapa ulaika ta alladzina, ngucape ngene titik loro. Lana ikut tetap kadhe kita a'maluna utai pira-pira ngamal kita. Walakum lan ikut tetep kadhe sira kabeh a'malukum utawi pira-pira ngamal ira kabeh. Sudah amal kami ya amal kami, amal kalian ya sudah amal kalian semua. Kami enggak memperdulikan kalian ngomong ngono sak karepmu dewek. Bahkan mereka mengatakan salamun alaikum. Engko darani assalamualaikum, bukan. Salamun alaikum di sini artinya utawi salam, salam artinya salamun alaikum bukan salam keselamatan, bukan. Salamun utawi salam iku alaikum tetep ing atase sira kabeh. Men kon genah nang tafsire men kon genah. Iku makna apa anane disit, ya. Manane salamun tegese utawi salam terus nggonmu apa? Tulisannya nggonku masalah iki ada teks yang bukan kayak gini, Mbok. Tulisannya apa? Mim nun. Bar mim apa? Kok mim? Ba malah ngene ba. Ki tanggamu kepriwe sih? Kowe ndeleng ndi sih? Mesti ndeleng liyane iki lafal liyane. Bener, mim ba. Kok bisa? Mim ba terus? Alif. Ra. Kaf. Jadi teksnya beda-beda ya. Saya ada melihat di sini mim ta nggonku lho. Lah aku takon, mim ta alif ra kaf ta. Terus saya lihat teks di kitab lain bunyinya mim nun alif ra kaf ta. Ya. Saya sih agak cenderung yang ini. Kalau bak malah aku ora cenderung belas malah, ya. Di syarahnya juga mim ta alif. Ada yang lagi tadi mim nun alif ya mandan cenderung maknanya juga. Kalau mim bak kena malah bukan itu nek mubarokah. Nah, itu saya mubarokah berarti ya. Nah, ini kayaknya kurang pas nggih. Insyaallah la swab nek upama nganggo sing padha karo ngonku bae mim ta alif ra kaf ta. Tak bundel lho. Ya. Salamun utawi salam salamun tegese utawi salam ngono mutarikatun sing ya meninggalkan bahasa Jawa apa ya ninggalake iku alaikum ing atas sira kabeh artinya ora peduli jor bae ngono kowe ngomong sak omongmu. Ada yang mengatakan mim nun alif tapi terus dipisah ra kaf ta. Nah iki kan sambung. Ya. Jadi kalau di apa namanya teks lain ada mim nun alif ra kaf ta. Munyine ngene berarti salamun uta keselamatan minna saking kita iku rikatun ngono munine. Iku rikatun mengu. Artinya ora peduli ngono, ya. Padha karo ngene maknane men kon genah iki ana sarahe sing luwih genah. Maknane salim tum. Jane maknane salamun alaikum nang kene salim tum tegese slamet sira kabeh. Minna saking kita. Lah iki minna sih mulane aku mandan cenderung minarikatun juga atau mutarikatun mending nek mubarakatun aku ora cenderung maknane bertolak belakang sih. Minasyatmi saking umpadan atau pisauan wa ghairi lan liyane syatem. Dah selamat kalian ndak akan saya balas dengan umpatan. Ngono maksudnya salamun alaikum iku. Salamun alaikum apa? Selamat kalian ndak akan saya balas dengan umpatan juga. Ya, salamun alaikum maknane kok ngono. Ya, udu muga-muga kowe selamat bae. Ndak. Salamun alaikum selamat kamu ndak dapat balasan umpatan dari saya. Ya. Hanya saya enggak ikut kayak kalian. Salamun kan mau ono sing minarik katun. Ya.
salam dari kami tidak ada pembalasan atau kami berpaling, tidak ada pembalasan apa? Umpatan juga. Maknane ngono nek minarikatun. Mutarikatun berarti salam atau salam sing meninggalkan adanya apa? Pengumpatan tadi alaikum terhadap kalian semua. Itu kalau mutarikatun. Ya. Tapi kalau mubarokah itu aku bingunge. Ya iku mulane mending nek ana kitab sing redaksine beda-beda ngono iku. Ya nek mubarokatun piye jajal? Ya. Kan angel pok bingungi wong iki maknane apa? Selamat kalian terbebas dari umpatan kami. Artinya selamat dari kami tidak ada balasan umpatan untuk kalian. Kan kalau mubarokah bingungi, Mbok. Lho nek redaksine ngono, Mbok. Iki kebetulan di syarahnya pun tak ngono masalahnya. Nah aku cenderung iki lah, ya. Nek wani iso tulisan pinggir la ala swab, ya. Iso tulisan la ala swab mutarikah. La nabtaghi ora nuprih kita mudahnya mereka yang diumpat oleh orang-orang kafir, mereka anggap orang-orang kafir itu orang-orang bodoh yang mereka enggak peduli lah, ya. Al jahilina ing wong-wong kang bodoh kabeh. Artine la nashabuhum. Ora ngancani kita ing al jahilin. Wis ngono kowe aku mau kancanan karo kowe gampangane ngono lah kowe gampang wong bodoh wis jelas-jelas ditekani Al-Qur'an. Mereka paham bahasa Al-Qur'an karena bahasa mereka sendiri. Kok bisa mereka sampai apa? Menolak Al-Qur'an? Itu pasti karena ada keinginan mereka yang sudah kadung mereka gapai, khususnya yang bersifat duniawi, yang akhirnya mereka mengalahkan akal sehat mereka. Akal sehatnya kan mereka tahu kalau Al-Quran itu yang benar, ya. Bahkan mereka kan kok dikatakan kemarin mereka mengingatkan saudara mereka yang muslim biar menetapi agama Islam, tapi mereka sendiri melupakan diri mereka sendiri, ya. Orang malah melu Islam. Waduh, tembe rawuh arep rampung malah yang kebesit. Iki jamnya bener mboten sih? Bener ya? Oh anu bener. Ya bener. Ya wis disit ngomong kana suara iku. Aduh tembe teka lah salah tembe teka. Lah tembe apa tekan iki ya? Sedidik tok lah. Melasi tembe rawuh. Sapa sih kae? Oh iya anu masak nang jero ya wis lah. Jadi kemeneng lit. Tapi aja tidur. Wis teka-teka di romai gari. Wa nazala lan terus titik tekan muhtadin. Fi hirsihi ing dalem lobane. Loba iku ngarep-arep banget maksude. Fi hirsihi dalem tamake bahasane tamak kan ora pantes nggo Kanjeng Nabi. Yes lobane kepengin bangete Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi ing atase imane pamane Kanjeng Nabi. Rupane paman jenenge sapa? Abi Thalibin. Rupane paman Abi Thalib. Kanjeng Nabi ya dituruni ayat nang Gusti Allah innaka la tahdi man ahbabta gara-gara Kanjeng Nabi kepengen banget pamane Abu Thalib maksudnya dadi melu Islam. Innaka satamene sira Kanjeng Nabi maksudnya iku la tahdi ora bisa nuduhake sapa sira. Dadi sering tak onek-onekke iki innaka la tahdi iki ayat Al-Qur'an lho mung darani hadis bukan ayat Al-Qur'an. Iku la tahdi ora bisa nuduhake sira man ing wong ahbabta kang demen sira kepengin sira hidayah tau ing diparingi hidayah iman, ya. Ora iso awe hidayah karo sapa sing mbok senengi atau mbok kepengini oleh hidayah ndak bisa. Mergo apa walakinnallaha lan tetapine Gusti Allah iku yahdi nuduhake sapa Gusti Allah nuduhake man ing wong yasha'u man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah hu ing man. Dadi wa huwa uta Gusti Allah iku a'lamu zat kang pirsa. Kalau Allah tidak ada istilah lebih tahu karena tidak ada yang bisa mengalahkan Allah. Beda kalau Ryan lebih gendut daripada Zidane. Lebih ada kata lebih. Karena di atas Ryan masih ada yang lebih gendut lagi ngono istilah.
Tapi kalau lebih ganteng lah ya ngono pi nangis lah jan ya Allah. Wis betah aku mandan gasake iki kan ono bocah wis betah, nek sing urung betah aja digasake. Oh, engko ora betah. Vina wis betah, Mbok. Gasak gak apa-apa. Nang pondok biasa. Nek sing urung betah aja. Ya, nanda upamane. Nanda lo ngantukan umpamane. Nanda sing tidak. Ya, aja nek sing anyar-anyar jangan edis sing penting betah dhisik. Ya. Heeh. Wafa wis 2 minggu alhamdulillah. Sing betah-betah dhisik lah, ya. Wong tuane seneng nek sampean betah nang pondok. Bil muhtadina ay alimun maknane mulane alamu maknane ay alimun tegese zat kang pirsa bil muhtadina kelawan wong-wong sing padha diparingi hidayah kabeh. Bil muhtadina kelawan pira-pira wong kang diparingi hidayah kabeh. Wa qalu wallahu a'lam bissawab.